Runduk. Yen kata aja lali dikukur. Kuwi hubungane Apa iki? Apa? Kuwi iki. ayo kan. Aku iki tekan tembakan rezekine untung-untungan anak Sampeyan supporti Mas Oh, Titik. siap, Anak siap. wedok. Ayo ponakan jenengan iki. Genduk Niken Salindri. Ayo. Iki nih canom. Minggu bakale tampil ngancani bapake nganti tekan goro-goro. Nduk matur nuwun kena iki sangu poso. Cintaku sakonyong-konyong karo kowe ayu sing bakul lembab. Rase tur kanthi lalet yen ora patuk sadina ning sirah liya. Cintaku sekonyong-konyong kader Paribasan durung ndemok wani panjang. modal bensin seliter motorku tak sedater tak ampiri ayo tak jak muter-muter. Ini sing jenenge generasi handal. Menjadi kebanggaan orang tua bahkan kebanggaan orang Kediri Raya. Sing kula omongne ngene iku lho, Bos. Ngono. Dadi wong tuwa kuwi tetep senajan ta ora iso ninggali apa-apa. Ning ilmu kuwi sing besok iso digawa nganti besok tekaning tuwa. Sampeyan karo aku bapake dagelan, nyatane saiki yo dadi dagelan iso ngguncukupi keluarga. Mas Cahyo nyatane bapake dalang, yo nyatane ngowe ilmu Mas Cahyo isih dadi dalang kondang. Semono uga karo genduk Niken Salindri, bapak iki yo dalang, nyatane ngowe pitutur, ngowe apa jenenge ilmu nyatane nganti saiki sing iso ngangkat derajate Niken Salindri, iso ngangkat derajate keluarga ki yo Niken Salindri. Lah nek dasare saka swara. Nek swarane kepenak ya iso didasari saka kuwi barang kok iso. Ha iki swarane wis kepenak kok nyanyi apa wae wasis e. Pantes. Mas Cahyo suluk ya gung. Kepiye jajal? Bojoku yo pinter nyuarani tanggane, pinter kok bojoku. Wisu langsung nyuarani tanggane. Ah kuwi tra bojomu iki tukang padu kok iso. Ngono Duk. Ya jenduk ya. Kan. Nom-nomane bojomu yo ngene iki. Oh yo luwih ayu lho. Nom-nomane bojomu Bojomu kok lho. ngene. Bojo kula mbiyen iki termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki wah hebat. Bunga pasir lak kelek kucing to, Mas. Ayo. Masa bojomu ambune sengak ngono kuwi ya. Saking digoleki wong ngono. Coba Nduk, iki pancen papan panggonan iki sampean karo aku dikolaborasikan seperti ini. Nggih. Teh nyawang kepiye Nduk? Kabare ala ya apik-apik wae. Alhamdulillah Om, Alhamdulillah, sehat Nduk. selalu. Ya ngono kuwi lho Nduk. Saiki saya gede, saya putih kulitmu. Nggih. Saya resik nggon-anggonmu. Bojomu ya mbok kayak putih ngene iki. Bojoku ini non sewu lho. Aku iki saya itu selalu mencintai istri saya. Nggih. Apa yang menjadi kepentingan istri saya? Mm-mm. Ayu ki iso dituku. Dadi bojoku tak gawe ayu, mergo aku tuku barang sing ben bojoku ayu. Contone Tak tukoni skincare. Waduh modern iki. krim Iki lho. kae, krim. Iya, krim lho. Iki yang gawe iki. Lah, Oh, iki tukang endorse pono ngono kuwi Sing kok. tak tuku ya malah skincare kon Niken. Ngono masa? Iya, sing sampean tawakne ome kae. Heeh. Oh, iki lho ben anu bojone sampean putih ki tak tukone siang malam ki tak tukone. Alhamdulillah. Langsung tak ene bojokunya nduk digawe ben putih kaya Niken Salindri. Siang malam karepe iki bojoku kan wong desa. Nggih. Siang malam ki digawe bareng. Saiki malah kulite belang kaya tekek. Kuwi yo kleru, Lah jenenge ora mbok siang. WA to, Nduk. Lah jenenge Cara siang pakai malam. aturannya itu seperti apa ngono lho. Lho ora usah di WA nek jenenge siang malam kan siang dike dhewe, malam dhewe. Kuwi nek Ora iso- terus nek dicampur. Kuwi nek iso maca Karepe bojone bojoki, iki karepe kuwi. bojoki ben cepet ngono lho. Siang malam digawe bareng lho. Ya Lah di- ketemu belang lho. Mek motone tok ireng kaya panda. Dia sontek ngono kuwi kudune bojone sampean iki sontek ben ra belang vitamin, suntik vitamin, suntik keputihan.
bojoku iki keputuane saulan pisan. Tegese kulite putih lho. Mas kulite sing putih ben putih ngono lho. Sontek ke lho. Oh, suntik putih Sontek to. putih infus wes. whitening. Nah, wes sampean WA to. Aku Ah. langsung WA sampean to. Ah. Nduk produkmu sing skincare kae bojoku ora Komblentong-blentong, heeh. Akhirnya dia langsung suntik Om, Heeh, ya. heeh. Akhirnya bojoku tak gone-gone UGD. Kita Dokter kecantikan. Kuwi jenenge UGD. lah ya dokter kecantikan lho Mas ya. Lah dokter kecantikan ini pas ketemu bapak nang UGD tak parani rono ngono lho. Oh. Suntik kecantikan, suntik putih alhamdulillah. Oh, Sip, makasih ya. mandi Heeh, ya. mandi piye? Api. Wis wis putih saya. Sawak. Ndas tok. Lah kok putih ndas tok kepiye? Bisa. Ndas tok gulune ireng malah kaya katen bat ya. Wes jas. Ya kudune nek wis mau gak tedas to, operasi plastik wae ning Korea kono. Tapi saiki iki kemajuan ning Indonesia ya enek wesan. Ana ya? Operasi plastik Neng tidak. ning Indonesia ning Jakarta. Enak ya? Enek. Tahu dia. Loh, malah kuwi cepet mengelupas kulit menjadi putih. Udah ingin operasi plastik kok metu dadi ember bojoku. Kuwi ora kok kono. Wah, jan wis ireng ra apa-apa, sing penting mbok we lensa netral niki. Lan ketok ayu blalak-blalake mergo gawe lensa. Bojoku itu tuku softland to. Lah rupane putih. Terus. Berarti matane iki putih tok kaya kuntilanak ya. Berarti sedase Kuwi putih matane. tukune ning ndi iki jelas aplikasi yang luar biasa sing Ini di optik karo di aplikasi, Oh. aplikasi Oren. Optik ya. Bojoku itu tuku ning gone jual beli online ya. Apa? Ning ngene ladalah. Lazada. Lazada. Lazada iki wis teko barangnya apik kuwi ra cocok ladalah berarti. ayakno. Wong bojone ya ora bener kok. Oh. Tembange sing spesial napa Nggih. Nduk? Coba. Aja rame-rame. Pripun? Apa? Sik mam sego pecel iki jane iki tanggapan warung apa mungkin. Wong yo iki jenenge menungso lumrah ki ya nek luwene kok iso mbok paido lho kok iso. Nggih. Coba kagem apa, Nduk? Sehat ya, Nduk ya. Alhamdulillah Yes, sehat. katungane bapak Apik, sehat. apik. Nek Niken Salindri ki tembange mesti bocah saiki-saiki. Iya no. Ya. Napa, iki Pak? Senengane iki lho senengane. Aku iki tukang tambal ban. Ngawur ae ki yo ndelok to, Oh, ndelok. Madangkara ki iso lho. Ora. Madangkara lagu tambal ban. Guyon. Tembangmu apa? Ya Pak Kapuk. Bisa to. Gak. Iso. Coba jajal. Iso Madangkara ki Jajal. iso. Bisa, Kak? Iso. Ketoke iki Nah, nadane apa Pak Kapuk? layakno enek rong aliran iki. Piye? Tambal ban iso sing kono vulkanisir sing kene tubles iki. Kuwi lak nggon wis ku ora ngono banget to kok iso. Minor. Siji. Nah, aku Iki lho, iki kan. Alah, Oke, ora. Aku- aku iki tukang tambal ban. nenek. Uripe sak dalan-dalan. Garingan sih, Duk, garingan terus. Golek banget duit sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Jajal, karepe nadane melu ki. Matur nuwun jajal. Matur nuwun Bapak Harsono Bapak Harsono dalu niki dalu niki gelar budaya. gelar budaya. Terus ke tibone muga-muga ya. Muga-muga tambah raharja. Bentar. Sehat selamat lan Ali suwar. ahli suwarga. Amin. Penak. Apa? Nimbali dalang Nimbali dalang kicahya kuntati. Heeh. Nyeluk sinden adik Niken Salindri. Nah, nyaut. yen disawang kok nyenengke ati. Ah. Yo. Ayo. Yo. Ndang Kowe iki lho, Duk. Terakhir. Saya suwe keduk Niken saya gede. Iya. Bisa lho. Pinter kok, cerdas Enak, kok, bisa tenan, itu bisa spontan. tenan ya. Bisa tenan. bisa. Bengi iki acarane. Ayo. Bengi iki acarane wayangan. Lah ya. Piye? Bareng-bareng golek berkah mring pangeran. Ayo Niken. Nano. Ayo.
rezekine saparan-paran. Mas Lutuk terakhir. Separan-paran. Terus Separan-paran. Ayo. terus Ini terakhir. saya kok kayak tak mikir. Nene. Nene. Saparan-paran. Separan-paran. Terus endinge closing. Ini. Nene none. Nunane Halo. nano. Kowe kuwi lho. Lah ya kowe aku. Acarane bareno jajal. Acarane Mikirnya. gelar wayangan. Terus nyuwun berkah mring Gusti Pangeran. Rezekine. Rezekine saparan-paran. Ayo dong. Mugi sedaya api kantuk kanugrahan. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Sampun mirsani ing dalu kene. Kabeh wae. Nuwun Dong. sewu Bapak-bapak Ibu-ibu. Sinten ingkang badhe mundhut anan kethek monggo. Ayo jogete sing pas lho kok iso. Oh sik jogete keri jawabane iki lho, nembange iki lho. Ora. Karo mikir Mas. Niken. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Tak dongake muga akeh rezekine. Kan? Aja lali salat kewajibane. Ya, Luduk. Lho. Aku ndedonga muga dawa umure. Iya. Mas Cahyo kun tadi ngasta sinden cacahe pira? Jiro lupat monem tu 89. Ayo. 8. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Jajal. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Sing pojok dhewe tak sawang ketok lemu. Waduh. Wange sepuh seneng guyang-guyu. Amarga dheke senengane mangan tahu. Ya entuk ae. Ayo. Nyapa ngurusi panganane sinden barang. Tak balas teliko lho. Rusaki tatanan kok kowe. Ora ono. Rusaki tatanan. Syukurane lak Hotel Merkur. Ayo. Ayo, bengi iki syukurane Hotel Merkur. Ayo jajal. Bengi iki syukurane Hotel Merkur. Kabeh wae melu tetep bersyukur. Pas. Insya Allah kabeh dadi akur. Luduk. Yen kata aja lali dikukur. Kuwi hubungane hotel karo kukur iki apa? Pas mlebu hotel ora adus dadi gatel kabeh. Sing dikukur kuwi mesti keri. Aja lali goleki sing ngendi. Apa iki? Apa kuwi? Kuwi iki. Yen kowe ra ro sing dikukur iya iki. Lah Malah diurak arek. ada kunculke begini ya. Iki apa? Wes, Iki yo ngawur Ora kan. ngerti. yen ra ngerti mengko bakal tak duduhi. Saiki sing apik sesuk bengi. saiki Ya kok kudu saiki. yen saiki ayo tak jak neng mburi. Oleh mburi Lah kekel. nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Ambo, Iki yo ngengkel kok iki. Kowe iki yo ngengkel wae kok iso. Oh, lah iki. Lah nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Dor lah iki. lah nyapa kok enek ndas kaya setlika. Nadyan ngono rezekine nderbolo. Iwangi. Lah kuwi Masku. Lah ijek tunggal darah. Jalan kanca-kanca? Ya, jalan. Oke, Oke. monggo tambal ban. Sikat.
Oh, sik kendang sik ya. Jalali Kendang joget sik, ya, coba. Om Klinik Kluduk. Oke, Joget kayak no. katanya. Jogetnya cara lawas lho. Oh iya, no. Golek radio sik. Ngene-ngene lho. Ayo. Ah. Ayo. Sik, tak dandani ben ketok lawas. Lebute ndi, Bos? Lebute, Bos. Loh. Ben ketok lawas lho. Loh, Kayak ceretmu kae lho. bah, gitu. Ceret iki lho. Sing Iku nendang ki cerete ira mudeng iki. Nah, iki. Yo iki digowo, dipinggul. Nah. Ini digowo totoke tip pompo. Oke, tolek matane rusak cara tok tip yo. Etok, yo. Yo, iki sing enteng. Kowe tak dandani ben ketok jadul ngono lho. Nah, kuwi ditumpangne. Ning kono. Lah kuwi blangkone dicepot, blangkone cepot. Blangkon. Blangkon kuwi cepoten. Kene, sarunge kae ben ketok. Iya, mosok 500 sik kosong ini nek. Salah ngelok setrika. Kowe iki wong iki kudu anu lho sesuai dengan peran kok iso. Aku sing ngeton. Rada rene. Nah. Iya, kaya topi lawas iki apik iki. Nang ngene. Kualat kowe. Dandani masmu kualat kowe. Anu Mas, ku cukurin rada dawa ya. Kayak ning ngene barbershop. Kok dadak melu cukur barang kuwi nduk. Masyaallah weh. Yo coba. Ya. Oke, siap, Bro? Siap? Oke. Yuk, diaturake. Selasireng enek to, selasireng. Ya oke, kendang Oke. sik, jejak kendang sik, cobi. Ya. Ya, Pak. Nah, tak tuk. Ya coba. Lah, asik. Masa ya ngono kuwi? Oh, iya sik. Sik. Ini. Kok kurang jangkep lho to, Sok? Oh, sik tok, Bos. Bikin ditebas, Bos, Sok. Ben ketok menjiwai. Ngono kaya jaman biyen tenan. Oh, bringos. Ayo aswaje, ayo. Wes nyanyi wes. Kono nyanyi sik, ngono karo penone karo intro. Ngono ki ya penak, dadi ki nah enak ya. Ketok menjiwai ngono lho, Bos. Ngene. Enak ya menjiwai. Nah, wes oke. Yo. Sungguh. Yo, di MC ini Mas Kluduk. Oke, yo sungguh-sungguh truwelu. Terlalu. Enak. Oke, masuk. Aku kayak mudin jiwan. Oke, masuk. Yo, Ya. tukang tambal ban diaturake. Yuk. Ya dah. Ya. Ayo kan? Aku iki tukang tembang
lumpuk. Oe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Suraban iku. Tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Adimu. Tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Penono bocah iki. Padahal ora diwe mik kok ya banter. Ren, ngaduk Ren. Ren, ngaduk Ren. Ini Ren, ngaduk Ren. Ayo ndang nyanyi. Terusno. Lek ngantek kowe engko oe pisan kas tak rabekne kas teliko iki kowe. Ayo taruh iki. Rabekne iki lho. Kowe nek pengen mikmu banter gak yo ndase iki lho. Wis wong wis entek barang owak-owe Ya wae. penak kok. Penak ora mbok tuku. Pengen nyanyi neh. Ya. Hebat, Kabeh Bas. kuwi gawe aturan. Ternyata gumun tenan. Jebule Madangkara. Jenengan ki aja kabeh ki gawe tatanan aturan. Oh wis nek wis entek ki yo entek. Alah. Wong kok ora ngono ku lho. Nggih. Wis, Matur nuwun. Selesai. Nggih. kowe iki yo ngono kuwi ora terus melu-melu adimu wedok ngono kuwi. Yo, Mas Klitik, Mas Blutuk matur nuwun. Kowe sami-sami Bos niki pancen Lara lho. Lontok. Bos, Matur nuwun, nggih. blangkon genah ukurane. Terus Lakon kudu tutuk cerita lan lakune. Piyayi niku len dahar kakean nggih mboten ngempenake. Leres. Yen ngunjuk kakean nggih plempoken. Ada kalanya pecinta wayang, ada kalanya pecinta hiburan. iya. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Omongane arep wong pamit iki ngono kuwi. Oh, mboten. Kepake mulai Baryoyo nggih. Nggih. Kupat lepat betul lepat dong selamat Mas. Makasih. Ya, matur nuwun sukses selalu Nggih. untuk Hotel Merkur. Nggih, Mbah nuwun. Nggih. Yo, Nduk, rakit bebarengan kok bacet ning goro-goro. Siap. Wis ora ono. Mangga, dadah.